Argentina kalah tong. Padahal aku jago kata awal. Alah, malah keok. Apa goro-goro kalah donga to tong? Salah, 2-1. Kalah gara-gara jebakan offset. Jane pemainnya semua apik lho. Apa meneh Drogba? Apa sih Pak? Salah, semangat. Salah piye lho? Pancen Argentina kalah kok. Dudu Argentina nih, Drogba iki lho. Nyapa melok-melok. Walah, nyimak to. Tak kira ora. Aku mek guyon kuwi mang. Halah, pancen ngerti bal-balan Ngerti ya. Kene kok. Coba tak tes. Ayo. Sapa pemain Argentina sing bapake bakul pentol? Lah, sing genah kok. Loh, genah pol Pak iku. Lah opo kok ora bapake sing tukang ngutuk kae? Olah, mumet ku awakmu. Ya wis. Ya wis. Lah opo sih sajane awakmu kok galau merana? Mumet, Pak. Lah iya, cerita ning bapakmu sing gandeng dhewe iki. Aku wis gagal, Pak, dadi YouTuber. Mulai durung kok ngomong gagal. Wis, Pak, iki wis meh setahun mlaku. Loh, kok aku ora tau ngerti. Apa isi kontene? Iku tentang film Jawa sing lucu. Kaya Waka Channel. Iya. Walah. Ya ora sing delok to. Iya ya, Pak. Lah sampeyan ngerti. Soale raimu ora lucu. Masa ora lucu blas ya, Pak? Ora lucu blas tong. Luwih nang gilani. Gaplek. Sampeyan ngene iki lho. Tapi ora apa-apa tong. Terusno ae. Sing penting berkarya. Ngomong-ngomong wis dilokno netizen mrung. Ora trimo delok nih, Pak. Dietrek-etrek wisan. Nyantai tong. Anggapan iku awal dari suatu kesuksesan. Kabeh iku ora ana sing instan. Perlu proses. Iya sih, Pak. Berarti lanjut, Pak ya ini. Ya lanjut lah. Coba sih delok filmmu. Sih, Pak, tak golek nih ya. Iki Pak. Piye, Pak? Sik to. Pancen elok to. Mandek YouTube ae.